Om, Mas tu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawujeng ngandika Kakang Narada winantu ing Karaharjan tedhak paduka Kakang Narada wonten ing Bali Marti Kundamanik Kakang Kanika Putra. Awer kencang warudayeng pak pong buk boleng ali cedhe sapa sing gawe? Kawula nuwun, nuwun nggih Adi Guru. Tansah pinaringan ing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Mangya basukine sekala sowan kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti. Kula pundi Kakang amawahana kabagyaning ing raying Suralaya. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kakang Narada. Aing sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Dinten sak mangke menika di apa dene sira penyarikan Atmaja Ilun prayogakno nggone ro ngadhep ngarsa ulun nggih kawula nok nun nun nggih pukulun sampun mboten kirang prayogi kula ngabiyantur ngarsa paduka Iwangadi pukulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Iwangadi pukulun ya ya ulun tampa agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono penyarian kula pun dinggo jimat daya nono ing kasantosan pukulun apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggone ro ngadhep ning ngarsa ulun nggir Surapati kasinggan sabda paduka Kanjeng Rama pukulun tansah pinanginganing kawidadan sowan kula ning sambikala saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantur ngarsa paduka Iwangadi pukulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pukulun ya ya Bathara Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan prayogakno nggone ro ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantur pukulun yama dipati prayogakno nggone ro ngadhep yengger yama dipati lho nggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun yama dipati pukulun namung kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa paduka Iwangadi pukulun ya ya yama dipati ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono yama dipati kula pundi nggo jimat paripet dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra wonten timbalan paduka Adi Pramesti ing ngraka cumadung dawuh di Kakang ing ngriki lenggan menika ulun mundhut dawuh katerangan kita Kakang Narada menggah menawa ta ingkang dados darunanipun gara-gara ing kayawangan dinten mangke teka elok sanget dening antos menceng wedi uga lagil rengka karisela matangkep sing ating Lembu Andini kumitir petite ngakak tutuk ing wang Nagaraja hanggem prong sapi gumarang yayah hambelah belah no bumi kawacandra dimuka umo pindha kinebur wekasan baludak ngelepi daratan dadya geger para dewa dewi hapsara hapsari jawata lan widodari samya wayang wewuyungan salang tunjang rebut ngarsa punika gara-garanipun menapa kakang menapa wonten lemah sangar kayu aing watu angker utawi pandita malik tinggal ingkang sedaya wau nedyan jarak ngembari panguwasa ulun yen to kepara nyata mekaten kakang mugi sampun kedangun inggal kasendal mayang kacemplungna ing kawah candra dimuka kablebekna ing ndut sible kedoba dimen dados intiping neraka ya mani Kakang Narada talah rekencong rekencong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe mangkir biyen sewu lepat pun kakang tadah wadana punapa sekintenipun boten klintu menawi Adi Guru lajeng dangu bab gara-gara menika dhateng ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal klintu kados pundi kakang ing ngatasipun Adi Guru menika dewa ing para dewa sipat weruh sipat ngerti marang samubarang sampun malih ingkang agal senajan ingkang werit rungsit pisan paduka mboten kekilapan
nanging kenging menapa sak bobotipun gara-gara kemawon dadak dangu dateng kenging neraka. Menika menapa mboten klintu, Di? Mboten, Kakang. Ulun mboten klintu. Jalaran ulun mawi waton ingkang leres. Senadyan ulun mboten kekilapan dateng samukawis kalebet bab gara-gara menika. Ulun ugi sampun mangertos sabab-sababipun. Nanging jejering nalindra mboten badhe nilar paran paranipun. Jeratu lan patih menika kenging ulun ngibarataken kados dene curiga lan warungkonipun. Saining curiga kedah winengku dening endahing warungka. Kabekto si Kakang wonten Suralaya menika lenggah minangka kami tuwa. Pramila ulun mboten badhe nindakaken samukawis ingkang dereng terang saking Kakang Kaneka Putra menika wewatonipun ingkang rayi Kakang. Ah, dalah iki. Menawi mekaten sedaya keparengipun Adi Guru kula namung dederek. Lho nggih, salajengipun kepareng ngapun ingkang kula ngaturaken tok sumbering gara-gara punika. Inggih kados pundi Kakang Resi? Gara-gara ingkang gegeraken Suralaya dinten menika sumberipun wonten boten lemah sangar kayu aing utawi pandhita Malik Tingkal. Nanging wonten kalih bab ingkang wigatos. Inggih, menapa kemawon Kakang? Ingkang angka setunggal inggih menika lampahanipun ingkang wayah pamadyaning Pandhawa pun Arjuna. Sasampunipun Pandhawa kawon dadu kalian Kurawa, nonton sami netepi perjanjian sami manjing wana anglampahi dados tiyang bucalan. Laminipun 13 warsa. Dumugi dinten menika anggenipun sami nglampahi wana prasta wau sampun pikantuk 12 taun kirang sak wulan. 12 taun kirang sak wulan. Nggih, mekaten di. Lah, pedal sak mangke ingkang wayahipun Arjuna pisah kalian para kadang-kadangipun nuntun minggah Erdi Himawat. Teteki mesu budi Patiraga semedi maladining madeg pandhita wonten ing pertapan Ngindrakila peparab begawan Mintaraga inggih ciptaning. Mintaraga menika saking tembung witaraga ingkang tegesipun kasucening diri inggih cipta wening ingkang mengkuwerdi jiwa ingkang resik. Anggenipun Arjuna ulah brata mekaten wau laminipun Udakara sampun tricandra kelenggan punika Adi Guru. Teko andhupara sanget Kakang. Dene Arjuna ingkang namung titah sewantah ingkang tan prabeda kaliyan titah sanesipun kuwawian damel horeking kayiwangen. Upami sedaya kala wau dipun sababaken anggenipun Arjuna nggelar kawruh kabrahmanan mesu budi tapa semedi maladining dene saya elok sanget perbawaning kayiwangan kawon dening pangestining brahmana ingkang namipun Mintaraga. Ingkang namung dadan sepoto Kakang. Nuwun sewu di tadah wadono. Sejatosipun nuwun sewu. Sedaya ingkang paduka dawuhaken menika kala wau mengku surasa kabrananging tembung temah nglantur sirna saking petang-petang ingkang ganep. Arjuna menika cinipta gumlar wonten ing Madyapada menika saestunipun sampun cinadang dados pepethinganing titah dados pengayom lan pengayeming kawula. Sabab sedaya nami ingkang asinandhang Arjuna menika kemawon sampun mengku werdi ingkang ageng nami Arjuna ingkang sinebut Herjuna menawi kaponto menika wonten ukara Herju lan No. Her menika ingkang ateges toya tiga sipating toya ingkang kinandhut wonten jiwa raganipun menungsa utawi titah inggih menika Tirta Martani, Tirta Kamandani, miwah Tirta Pawitrasari. Inggih. Tirta Martani menika toyaning panggesangan inggih menika ingkang paring daya gesang dhateng sedayanipun tirta ingkang mapan wonten serandunging jiwa raganipun titah utawi tok sumbering dumadining menungsa. Wondene Tirta Kamandanu menika Tirta Kama utawi banyu wiji. Wanci tumatesing Tirta Wiji lajeng tangkar tumangkar dados jalma ingkang trah tumerah. Cawing Tirta Martani lan Tirta Kamandanu manunggal dados setunggal sinebut Tirta Pawitrasari. Sedaya sami daya dinayan maweh daya ingkang wekasanipun sembada nuwuhaken panguwasaning sukma saengga titah saged mangertosi ingkang lepat lan ingkang leres ugi saged tanggap dhateng kewajibanipun saged waspada ugi maweh daya saengga titah ing titah tansah kepingin mangertos dhateng sakaing perkawis. Klebet saking pundi titah menika gesang wonten pundi sangkan paraning pepati lan sangkan paraning gesang menika kala wau gancaring tembung her dene ju menika mboten sanes kejawi namung kasampurnaning gesang ugi sampun ngancik tataran menungsa sejati
saged winastan mekaten menawi kita saged mangertosi tanggel jawabipun dhateng kodrating Gusti Kang Maha Nasa. Dene ingkang winastan no menika sukma ingkang maweh daya gesang dhateng jiwa raga utawi dat kang murweng dat dumadining titah karana sabab Gusti Kang Maha Manun. Menapa ingkang dumados inggih dumados saengga titah kedah nindakaken dharmaning gesangipun piyambak-piyambak. Dados sampun cetha bilih ngengeti dhateng isining tembung Arjuna samu saketipun wastani lan dipun tetepaken. Arjuna menika tuhu sejati ning satriya utawi sejati jati ning menungsa ingkang sampun dumugi wonten tataran kasampurnan ingkang hangemban kewajiban memayu hayuning bawana. Dene ukara memayu hayuning bawana menika wau kapendhet saking ingkang winastan Tri Satya Brata setunggal. Rahayuning bawana kapurba dening waskitaning menungsa kaping kalih dharmaning menungsa mahanani tentreming negara. Dene ingkang ngangka tiga rahayuning menungsa dumadi krana kamanungsane dhewe. Inggih. Dados sampun cetha bilih rahayuning jagat menika sejatosipun nggih wonten astanipun titah setunggal setunggalipun. Dene kula lan Adi Guru menika namung ngulataken sarta nintingi dhateng dharmanipun sewiji-wiji menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Ngangka kalih saking pundi Kakang Rada? Gara-gara ingkang ngangka kalih kala wau tuwuh saking angkara murkanipun Alindrayaksa ing Mayamantaka rajaning bangsa Niwata ingkang jejuluk Prabu Niwata Kawaca. Angkara murkanipun Niwata Kawaca menika wau ketitik saking bab menapa Kakang? Mekaten di jaman nem-nemanipun Niwata Kawaca menika nate sekung tapa Brata wonten lengkaing Redi Mahendra kanthi patrap ngadeg suku setunggal asta tengen ngetung ing akasa asta kering nganangkep jojo mongko laminipun sedasa taun tanpa leren. Dene adreng ing panyuwunipun Niwata Kawaca nalika semanten kepengin kesinungan kadigdayan linangkung pramila labet saking bantering tapa kelampahan nampi nugraha saking putra paduka Bathara Wisnu. Kula Wisnu paring nugraha menapa dhateng Niwata Kawaca? Niwata Kawaca maring nampi nugraha saking Sang Hyang Wisnu. Wujudipun menapa Kakang? Wujudipun aji ing nami aji Gineng Sukawedha. Monggo Adi Guru, mugi kawuningan bilih aji Gineng Sukawedha kala wau. Aji kadigdayan linangkung teman Prabu Niwata Kawaca mboten tedhas dedamel menapa kemawon. Samun malih nampung senjata ngarcapada. Lah mbok inggih pusaka kadewatan utawi bledhek kata makna mboten badhe nethelaken kulitipun sak nyari kemawon mboten. Pramila sareng piyambakipun rumaos kasinungan kadidan pinunjul sakmangke Niwata Kawaca sangsaya mungkar angkara murkanipun buktinipun nuntun utusan dhateng Sulendra Bawana wigatos nyuwun widodari atmajanipun putra paduka Sang Hyang Indra ing namipun Bathari Supraba badhe kagarwa. Inggih Kakang, salajengipun kados pundi? Kabekta ingkang wayah pun Supraba menika luraing waranggoning Suralaya. Pramila panjenenganipun wau mboten kalulusaken dening Sang Hyang Indra. Namung Prabu Niwata Kawaca kaparingan liru bebingah wujud hapsari kalih ingkang tuhu sriya ing warni inggih menika Bathari Prabasini tuwin Bathari Lenglengan Danu. Salajengipun Niwata Kawaca mboten purun nampi bebingah widodari kalih kala wau. Pilaur dipun wangsulaken tur kanthi pengancam menawi Sang Hyang Indra mboten ngelilani atmajanipun pun Bathari Supraba dumateng piyambakipun kayangan badhe dipun luruki batang sayuta kadewatan badhe dipun bumi angus menika di sareng sami kateliti jebul pancen sengaja Nalindra Mayamantaka wau namung badhe pados dak-dakaning pasulayan ingkang pamrihipun pancen nedya nelokaken panguwasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Oh marso mono sidam sekaring bawono langgeng dudu karepe dewi rajaning bangsa Niwata desemaling latkalking jagalag-laglaing bumi panuk semaning jajalanet patut yen calon dadi umpaking saka Martiyo Kunda mestakamuhe Niwata Kawaca Kakang Rada punapi ing sak mangke ulun pangertos bilih timbuling angkara murka menika anyarengi badhe tumuruning kanugrahan agung dhateng setunggiling satriya ingkang katarimah gesangipun. Ha nggih kemaringipun pramila Kakang sirnaning angkara murka ingkang pengawak Nalindra Yaksa punika mboten kedah para jawata ingkang tumandang nanging ulun dya nyaraya satunggiling titah ingkang pinitados. Lajeng sinten titah ingkang pinitados di sinten malih Kakang mlayu mboten ingkang wayah pun Harjuna.
ing wekdal menika nembe mangsah Brata peparap begawan ciptoning. Pramila saking menika mugi sampun ajri kangelan keparenga kakang Kanika putra. Daya-daya tumruning marca padha nimbali wayah jengandika pun pamadya. Adi Guru, sewu lepat diagung pangaksami. Saking petang kula kabektani wata kawaca menika tuh Sekti Mahambara. Pramila saunging dewa ingkang pinicih mangke nggih kedah pinilih saestu saengga dumugining damel sampun ngantos mindo gawe. Liripun kados pundi kakang? Mekaten. Senadyan ingkang wayahipun Arjuna anggenipun tapa Brata wonten ing arga Himawat wau sampun katitik yen gentur saestu. Nanging Adi Guru kedah naliti langkung rumiyin menapa salebetipun madeg pendhita wau pun Arjuna tasih jejeg jiwa kasatriyanipun menapa tasih wantek Sura Sudira kaprawiranipun. Menapa dereng luntur kesaganipun anggenipun tansah nedya mbrasta satrumurka. Awet ngengeti bilih tandingipun Arjuna mangke punika rajaning bangsa Niwata ingkang boten kenging sinangga gampil. Inggih kakang. Leres menawi mekaten lumedya nandhakaken panaliti dhateng begawan ciptaning ingkang rumiyin. Kaparengipun kula Bathara Indra kaluruntun pangtimbalan ing dhawuh pungulun. Jroning kelenggan iki jeneng ulun ngersake pisuwaning Atmaja kita nini Bathari Suprabo. Kawula nuwun ngestaken dhawuh kepareng paduka. Dina iku go timbalana sumanane ing Bali Martu Kundamanik kula Bathara Indra kliran madal pasilan guru Nini Dewi Suprabo. Kula wonten timbalan ingkang adhawuh Hyang Pukulun kemareng miji ingkang wayah pun Suprabo. Aja katento anompa ganjaran busana wastra kang indah. Apa dene renggan Mas Picis Raja Bruno Yunggil lintang asawat abalang kayu cepak lupute tangeh kenan ninini. Duh, Hyang Pukulun, jimat pepunden kulo. Sowan kulo wonten ngabiyantara paduka Kanjeng Hyang Saglugut Pinara Sapta. Lenggah mboten garjita tilem mboten nyumpena. Babar pisan mboten ngajeng-ajeng kekucah saking paduka Pukulun. Awit sak danguning kula suwita wonten sandha pepodo paduka Kanjeng Hyang. Sampun sak kalangkung tuwuk anggen kula nampi bebingah bebasanipun sampun ngantos mboten kuwawingetang cacahing peparing. Malah pengajeng-ajeng ing manah kula boyo benjang menapa ingkang wayah anampi jejiban ingkang awrat. Bebasan lumampah tebih mbekta barang ingkang awrat. Saestu badhe kula estokaken kanthi lega legawaning manah Hyang Pukulun. Syukur nini. Dene senadyan mijil wanita nanging luhuring jiwa kita tan prabeda lawan para jawata. Uruhanira Yunggil. Dina iki kayawangan Suralaya ana sajroning bebaya yaiku memungsuhan lawan Raja Ditya Imoimantaka Prabu Niwata kawaca. Mongko sanata yaksa mau dhahat sekti mandraguna linuwih. Mula ulun tumuli nedya ngupaya sraya. Kawula nuninggi. Dene kang bakal ulun sraya yaiku pandhita muda ing pertapan Ngindrakila, peparap begawan ciptaning, ya pamadya Pandhawa, Si Arjuna. Ya mung sadurunge Si Arjuna ulun dapuk dadi jagoning dewa, luwih dhisik bakal ulun coba lan ulun taliti tekan ngendi bobot lahir batine. Bobot lahir yaiku bab kadigdayan kanuragan kaprawiran kang sarta prigeling olah gegaman lan gelaring perang. Dene boboting batin yaiku santos saning budi anteping tekad gumolonging pangesti kang sarta kekendelaning mangreh diri pribadi. Mulane jeneng kita Nini Suprabo ulun piji mangarsa wigatine diulun pasrahi kewajiban anggiri kudo lan naliti spiro bobot kebatinaning begawan ciptaning iki. Lan minangka ruwang kejaba ulun kita lilani nganti widodari sakcukupe. Ing mangka yang kita Hyang Narada lan Rama kita Hyang Surapati uga bakal njampangi laku jontra kita nini. Nggih, mboten langkung sendika ngestaken dawuh. Suhu ingkang wayah nyuwun tambahing berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Pukulun. Iya ya, Nini Suprabo. Ora liwat puja pangestu ulun ingkang tansah mayungi kewajiban kita. Ya munggon kita milih ruwang widodari
kudu kita pilih ingkang tatak tangguh lan tanggun sabab kepengkok ing Pancabaya aja nganti bali jani kang lun muning ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Wukulun malah bilih dipun keparengaken kula mangke badhe nganti kadang Habsari cacah 6 ingkang sulestya ing warni tuwin mumpuni saolah kridaning pamiluto sapa wae ingkang bakal sira kanthi nuninggih Bathari Wilutama, Bathari Sulindra, Bathari Warsiki, Bathari Irim-irim, Bathari Lenglengan Danutuwin, Bathari Tunjung Biru. Yo. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra. Sampun jerih kangelan Kakang, si Kakang keparengan jambangi keng wayah pun suproba dhateng Indrakila anggodha Begawan Ciptaning. Menawi mangke wonten damel paridamel mangsa borong Kakang Narada. Ayeh ngestaken dawuh paduka Adi Pramesti. Nanging saderengipun bidal dhateng Indrakila. Keparenga Kakang Resi Andawana dhumateng ingkang putra pun Brama Bayu Yama Dipati lan sedaya para dewa Durandara. Kinen pacak baris rumeksa kayiwananing kayiwangan awit sinten ngertos mbok menawi Prabu Niwata Kawaca nempuh perang ing sakwanci-wanci. Ayeh nggih ngestaken dawuh di dene kereta cahya ingkang tinarik turangga 100 kadhawuhna siaga dalah kusiripun Bathari Matali tuwin widodari kalih Bathari Bajra lan Bathari Hirawana kinen mirantos keparingipun Adi Pramesti Bathara Guru kereta cahya wau badhe kangge menapa dumugining wanci mangke badhe wonten damelipun Kakang. Ah nggih nggih ngestaken dawuh kula Bathara Indra wonten timbalan sira uga kula nutus tumurun ing pertapan Indrakila jumujuko ing Guwa Witaraga papaning Begawan Mintaraga teteren jiwa jero cethek ing bebuden lan panggraitaning Begawan Ciptaning lamun Ciptaning ora lulus saka panodi kita dheweke ora patut winisuda dadi jagoning dewa kawono-nono ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Pukulun keparamadhal pasilan yun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pukulun kula nyuwun pamit madhal pasilan. Iya ya, Nini Suprabo, surti ting ati-ati ya Nini. Nadan ing ngroke sithik madhal tas mantun iki kula nyuwun pamit di. Mangestu padha mrawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada ingkang atos-atos Yama Dipati lan penyarikan tataran Prawadya Bala. Samapta ing gati sawega ing diri. Sak mangsa-mangsa Prabu Niwata kawaca anggepuk prangana ing kayiwangan aja nganti karunden gawe. Sarta ana jana ingkang tinggeng marujul saka selaning garu penyarikan kawono ngestaken dawuh paduka Wang Adi Pukulun babar pisan budhalna para dewa-dewi kang padha gantung sibo jeneng ulun nedya manjing telenging Suralaya kawono ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh penyarikan Oh,
Wis tampi timbalanipun Sang Hyang Jagat Girinata. Nengge Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati. Ing Cipta Arsa Anudi kebatosanipun nengge Sang Ciptaning ya Sang Mintaraga. Ical wujuding Jawata Wenteh saweneing pandhita ing sampun teladuk yuswa. Mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Nuwun sewu Sang Mintaraga sampun kejoting penggalih. Kula ingkang badhe sowan anodi dhateng jero lan cethek ing penggalih paduka Sang Ciptaning. Kula pun resi upadya nedya sowan wonten ing Guwa Witaraga Penembahan. Kula ingkang sowan Penembahan. Iwang mikulo narado menika peranganipun widodari. Ingkang badhe kula arak wonten ing Guwa Witaraga mapan wonten ing Indrakila. Alah dalah perkencang warudayong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Wilutama Surendra Warsiki irim-irim lenglengan danu lan tunjung biru. Wonten mengerti kok ngada menapa pukulun inggih pukulun wonten tau menapa? Pukulun kula wonten dawa, pukulun kula wonten timbalan ingkang dawa. Kowe dikanti dening Bathari Supraba kabeh, kita aja padha bungah-bungah bakal nopo ganjaran ya, Nger. Wektu dina iki kayiwangan bakal geger sebab pengamuking nata ing imahe Mantaka Prabu Niwata Kawaca. Ingkang nedya bakal nyuwun luraing widodari ya kuwi Bathari Supraba minangka jati jatuh kramaning Sanata Prabu Niwata Kawaca. Nanging sejatine kabeh mau mungkin arya pawadan gone Sanata Prabu Niwata Kawaca kepengin ngembari marang panguwasane Kiwang Jatimurti. Mula ora dadi keparenge Kiwang Pikulun Manikmaya. Lah iki ngene, dewa kuwi bakal njunjung swijining titah minangka dadi jagoning para dewa. Ora ana le kejawab mung pandhita muda ing mapan ana ing Indrakila, pernaya ana ing Guwa Witaraga, peparap begawan ciptaning ya Mintaraga. Mekaten pukulun ya. Nanging saka ngendikane Kiwang Pramesti Bathara Guru, jero cethek ngelmuning si Mintaraga mau, pancen kudu ditodi. Bab kasantukan guna kawak pangawian sarta kawaskitan lan ngelmu kebatinaning Mintaraga mau kudu buntas. Merga pancen Niwata Kawaca kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Mula yen to jagoning dewa iki mengko ora pancen wong kang sekti kalintang. Wong kang wis buntas kawruhe, agal sarta lembut kabeh wis kecakup ora bakal bisa ngalahake marang Niwata Kawaca. Mula kabeh muduna ana ing Gunung Indrakila. Bebedanen sarta giri godanen kebatinaning si ciptaning ya si Mintaraga yen isih kenggo dening panggoda pangrencananing para widodari yekti batining ciptaning durung kukuh sarta durung bakuk nanging yen pancen mengko ora ana ingkang kewagang bebeda lawan si ciptaning giri goda lan si Mintaraga pancen wis pinesthi Mintaraga utawa ciptaning mengko dadi jagoning para Jawata. Bantu-bantu, ngistaken dawuh pukulun, inggih pukulun ngistaken dawuh. Pukulun ngistaken dawuh. Inggih pukulun menapa ing dados dawuh paduka badhe kula estaken. Inggih pukulun kula sendika ndederek. Ning wanti-wanti ya. Sebab sing dadi pendhita ana ing pertapan Ngendrakila kuwi dudu selama ing titah. Nanging ngerti ya ing dadi brahmana muda. Peparap begawan ciptaning mau sayekti pamadyaning Pandhawa si Janaka. Kowe ngerti to kebagusaning Janaka iki kaya ngapa? Aja nganti padha widodari widodari mengko padha nglumprok ning ngarepe Janaka. Ah kuwatir lho atiku kuwatir. Yen ora tatak tangguh tanggon sing dadi ati kita, kita ketoke bakal ngiri godha nanging mengko marah pasrah bongkokan karo si ciptaning. Ah lah blai. Wong arep godha kok malah pasrah ki piye?
Inggih, Bu, kula sampun ngantos paduka, tidho-tidho ing penggali. Babakan kebatasanipun ing ngabdi pun wilutama. Ah, ya ora sasa omong kaya ngono. Wong wedok ning donya iki sapa sing rung tau karo Janaka iki kabeh wis tau diri. Ayo ta, inggih. Mula kowe kabeh aja nganti banjur enak-enak kabeh enak. Sarta sak penakmu dhewe nggone ngene godho marang si Ciptoning. Inggih, Bu, kula. Padha bebudalan. Men diret karo Suprabo nyaketi marang Pernaing Ngendro Kela. Ya ing Guwa Witaraga. Nuning ngistaken dawuh, nuning ngistaken dawuh. Ngestu padha dawuh paduka Ewang Adi Pukulun, inggih Pukulun kula namung sendika ndederek. Aja nganti padha katelung men gage mudhun ning Gunung Ngendro Kela. Diri godanen ya kenek nganti Ganaka mengko puguh ora iso digodha dening apa wae baliya marang kayangan nek kesweneng kana kowe sing kepencut nggo nggih wis padha mangkat to muni nggih nyuwun pamit pukulun muni nggih nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Suprabanda dirit iki adi-adine bujleng bujleng iblis lanat podo jek-jekan biung ban nitik lekering podo wedono kleceming ladi gligaping solahmu wangune kowe arep duwe atur marang aku yung moro gage matur aja nganggo rikuh pekewuh ndak lilani biung ban kamula nuwun inggih sinuwun sadèrèngipun matur kepareng kula ngaturaken amit pasang kalimantabe linepat ing siku dendro di cuman toko yang ngarso madu kendro ya ora dadi ngopo kono luputmu wis ndak ngapura yung nuwun inggih wale-wale menapa sinuwun estunipun ngungkuning manah kula babagan lampahan sak condro kepengker sepriki dereng mendo kowe gumun perkara apa nalika Sang Hyang Citra nggodha utusanipun Sang Hyang Indra rawuh wonten ing Yemai Mantaka mriki wigatos maringaken ganjaran dumateng paduka sinuwun mangka kanugrahan wujud widodari kekalih ingkang dadhasilaya ing warni inggih menika pun Bathari Prabu siniran lan lengan danu nanging kenging menapa dene paduka sinuwun mboten kepareng anampi malah widodari kalih wau nuntun paduka tundung wangsul dhateng kayiwangan duh sinuwun sinuwun teko elok sangat penggali madu kodi ini nugroh katiwatan yang mekanten endahipun dadak tinulak wangsul yumban lu wonten dawuh upomo gumun yo memper sabab kowe ora ngerti karepku menapa keparang bilingkap tinjuun dawuh kerso madu kosinuun widodari ingkeng dak karepake dudu probo sini opo dini leng-leng andanu nanging Bathari Suprabo atmajaning Bathara Indra mula habsari loro mau pilaur ndak balekake nanging sejatine wruhanira biyung anane aku nglamar Bathari Suprabo mengkono mau pancen tak jarak ndak engko pancatan nggonku bakal mbedah Suralaya nelukake para dewa aku wis bosen mukti ngawi bawana ing marca padha aku kepingin madeg nalindrana ing kayiwangan mula yung senadyan umpamane lelakon sarta kasembadan Suprabo tak garwa aku tetep durung marem yen durung ngrehake para jawata batobat obat jagat dewa Bathara sinuwun jimat sesemban kula pengayoman kula menapa mboten klintul kas paduka ing kados mekaten mugi kepareng oleh ngeduh Gusti Gusti bilih para jawata menika sesembahanipun para titah menang murbo lan menang pinurbo menang mahasiswa tan menang winasiswa menawi estu paduka aben ajeng perang lan para dewa batobat obat menapa paduka saged mimpang sinuwun yumban wonten dawuh aja ngucap kaya mengkono aku ragi grek tanding yudha karo sapa wae nadyan dewa Suralaya pisan ora bakal ndak tinggal loncat kaya aja nyamarake marang kadigdayanku yung nuwun sewu sinuwun hambok bilih wonten keparang paduka kelilan ana keng abdi rumah mamanggono munjuk atur yo mamanggono matur apa
sesambetan kalian kersa paduka badhe ngrabasa dhateng kayiwangan. Kula mireng tembang rawat-rawat binandhung ing Karna. Lumantar wadya bala pangisepan bilih wekdal menika jawata ngupaya sraya. Lho. Golek sraya. Inggih sinuwun. Sapa jagoning dewa? Nuwun inggih jawata nedya nyraya pandhita ing pertapan Gendro Kela. Peparap begawan ciptaning inggih begawan ciptaning menika ingkang badhe kinarya jagoning dewa. Napaki gridhanipun Gusti kula Prabu Niwata Kawaja Diwaji. Bojleng iblis lanat podo jek-jekat. Diwangkala Ludra Manikraja dewaku ngugu karepe dhewe. Si keparat ciptaning Sarapati kowe wani dadi jagoning dewa. Mamang Murka. Wonten timbalane ngadhawuh Diwaji kepareng nimbali kengabdipun Mamang Murka. Aja wedi kangelan. Budhalo menyang gunung Himawat. Golek ana pertapan Gendro Kela lan pendhitane kang aran Begawan Ciptaning. Yen wis ketemu aja dadak bribin-bribin sirnakno padha sakala. Sabab dheweke bakal dadi klilipku. Kawula non inggih dhateng sendika ngestaken dawuh. Sira ndak keparengake nganti wadya sak cukupe, sedhithik aja keringkesen jenengake aja karuan. Gusti Patih Mamang Guna. Paduka ngawisang garing para wadya bala ing ima iman naka. Gusti Patih wonten dawuh. Gusti Patih wonten dawuh. Wonten timbalan menapa Gusti Patih ngawisang garing para wadya bala ing ima iman naka? Kabeh para prajurit cetha dawing timbalaning Sang Prabu Niwata Kawaca. Yen to dina samengko kowe aja lan ora keparengake bali marang papanmu, aja mbok kendhani nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana. Merga dina samengko niat sarta gegayuhaning Sang Prabu Niwata Kawaca. Dina samengko ngri bakal ngrabasa kayangan pancen wis didhawuhake dening Patih Mamang Guna. Aku ing kepinangka dadi cucuke ngajurit ki nek ngrabasa kayangan. Yen dewa ora ngeparengake tumuruning Bathari Suprabo, kowe kabeh diwenangake jarah rayah kayangan Suralaya. Yen perlu kayangan ditadakake sungsang bawana bali.
mekaten Gusti Pati. Wah, mekaten Gusti Pati. Ya, pancen mengguno. Mula Jawa dikangilan dina samengko padha berdandanan. Wadya Bala Buta patang penancan sak panekare pisan aja ngandhon ing kengkeri. Tumpakan buta sumrek mameng dialadal-adal singa barung. Dikeparengake munggah ana ing kayewangan dimen gawe giris para Jawata. Nun inggih ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang padha mangkato dina iki. Nun inggih ngestaken dawuh Gusti Pati. Mandek. Konco mandek, hati-hati yo. Wis tekan rebat kepanasan barisaning dewa wis ketok, konco. Bokor wadah balung. Anu ding wadah gete. Keranjang wadah balung di sametake. Para Jawata kudu sing prayitna ngati-ati ki barisaning wong Imoy Mantaka wis tekan rebat kepanasan. Ayo. Dewa gelem menehake Bathari Soprabo ora. Ora gelem menehake cetha dawing Sang Nata Prabu Niwata kawaca kayangan gawe sungsang bawana bali. Para titah ing ora padha ngerti marang bebener. Ngagungake marang watak angkara Budi Candala kelakon panjang kamudina samengko dadi intiping neraka jahanam. Wah, intiping neraka jahanam apa? Ora sakokehan bebangal. Dewa mepalangi karping sirun Prabu Niwata kawaca rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak puntung. Moro dikamaju yen pancen wani kalan para Jawata cepak patimu. Ah, gagrak limpamu. Tawur. Ana menungso telapakane sak cengkang orang ngambah Bantolo. Takon marang panjenengan ulun-ulun Bathara Penyarikan. Bathara Penyarikan. Yo, dasar pernyata. Titah pujangkara dumenggung menak kedali seta.
kekeseting Sang Prabu Niwata Kawaca. Ayo, Dewa kepareng matedhake Wang Pikulun Bathari Suprabo apa ora? Ora kepareng matedhake Wang Pikulun Bathari Suprabo aja kakon dosa. Nadyan mung jamak lumraing titah nanging keduga gawe geger kayuwangan. Walah dalah. Klakon dadi intiping candra dimuka. Wah, kokop getihmu kowe betul penyari. Boso kayangan. Oh, petunganku kurang nganti telung kedheping netra perjurit ngimoe mantoko kukut. Sebabe tiwas mempeng gonku nantang karo dewa. Ning dewa kuwi jebule ampuh kok. Kok sampean iso ngendika kaya ngonten, Gusti Tumenggung? Tak antem sekilan ora kena. Lembu sekilan kok. Niku aji lembu sekilan niku mboten sah diwatek. Dewa wis duweni kabeh, mula dewa niku ora iso dirangsang dening napa mawon, luwe-luwe titah. Ngeten? Kok, Mun. Jare mbiyen kowe dewa, mbiyen. Mbiyen dewa ning kere. Mbok ya semen tolong kowe iki napa to senengane ora? Ning aku mbiyen ya dewa tenan. Iya, aku percaya nek kowe iki dewa. Mesthine kowe ngerti pengapesaning dewa. Lancarane supaya aku iso kelakon ngantem kok. Wah, aku diajar. Wungsuhe sinten? Jenenge Bathara Penyarikan. Karang Kayuwangan iku kaya kelurahan kok. Ana dewa carik, ana dewa LKMD, dewa Pok Giat sakniki sing lagi anyar-anyare. Pok Giat ora. Nendaratur kula ning nek sampean percaya lho. Yo, aku percaya. Dodho medhun iki tegese piye? Ngantem weteng napa pupu napa dengkul niku mesti keneng. Ning nek sampean sing ngrangsang mestaka niku ora bakal kena. Pengapesane lho iki. Sajake ngonten niku sajake saeling kula lho. Wong kula lir dadi lur ora dadi dewa niku wis suwe banget, mbok menawa iso kelakon.
dada medun, aja sok ngerangsang dada munggah. Dada medun. Mulai dada medun gelem, dada munggah. Kowe nek ora omong ngono iki ngopo to, Lung? Mbok sekali-kali iki mayang sing lurus rasane dadak nganggo werna-werna ngono lho. Mengko nek lurus do ora ndelok. Jane aku malah seneng. Ora apa-apa. Sing delok iki men ganti ngono lho. Raine men kuwa-kuwi wae. Rumah sal kok ya do ora jeleh-jeleh ya, Kek. Ha iya. Men ganti wong do turu nang omah ngeloni bojone dhewe-dhewe. Ora meh ditinggal minggat wae. Ha iya. Ning kowe nek ditinggal ya ngrekos. Ora bakal ngrekos aku, santai wae. Wong do ndelok ki delon to ning guyu ki rak ya ming do digawe-gawe to jane mingan. Ha iya, jane adhe butuh tertawa yang sesungguhnya kok ya, Kek. Ha iya. Pun mang jajal dodo medun mi meneng wae jajal ya kok nggih. Sing penting tawone sing Bukulun boten nginten ingkang sawit kula saged ngobrak-abrik barisan saking Maiman Toko. Nanging jebul pinanggihipun sak mangke nyuwun pangapunten. Ketingalipun tiang-tiang utawa titah-titah ing Maiman Toko sampun mangertosi keringkian ing Jawata. Rinjan piye? Anggenipun jotos menika boten kok dodo munggah, ning dodo medun. Keneng no? Inggih kenging. Wala turun dulu iki. Iya iki arengane dewa konangan pengapesane iki kok. Wah, kayangan mesti dadi geger sungsang bawana balik kula semanggaken Bukulun. Brama, wonten dawuh. Kita iki sing sentosa ta debayune kok sing maju sing cilik-cilik kaya ngene iki, Mbok. Kowe sing maju, Ger. Mriki, ngestaken dawuh Bukulun satus minggah. Yeah.
Dirai. Mati. Oh. Ampuh. Oh. Ah. Oh. Sal wangsul kula pun atur pemut. Ning napa sing kula aturke mboten tau didahar. Sing jeneng titah niku nek ajeng ngembari panguwasaning dewa niku ora bakal kelakon. Buktine wis ketok. Buktine wis nyata. Prajurit ngima iman toko bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Mungsuh para dewa pun kula sumanggahaken. Latar prajurit ngima iman toko padha kendhang kapracundhang nggih sing maju Bathara Brahma murup awake kaya geni. Sapa sing ajeng wandumuk geni? Mboten wonten sing wantun. Gunakake daya kasantosaning prajurit ngima iman toko 12 kabeh. Pun mboten nanten sing sisa. Pun mboten nanten sing sisa, kabeh resik. Kobong kabeh karo Bathara Brahma. Terus mburine Bathara Bayu. Ngetokke angin. Ribut. Topan mubeng-mubeng nika. Ngengengi prajurit ngimoi mantoko bubar kanten-kantenan mboten iso dikukup. Yen ngono apa pancen aku ingkang kudu maju ning babaratan. Oh monggo, monggo mawon. Nek mboten sampean mboten ajeng rampung-rampung. Pun panjenengan mawon. Ajeng napa sampean? Ajeng ngetokke prajurit sing kaya ngapa? Nggih meng ngonten-ngonten mawon perange mboten wonten-wonten kemajuane babar blas. Pun terus gak terus sampean apa butuhe mawon terus maju ngonten terus sampean mengke urip napa mati niku gumantung Pak Dalang. Hus. Gumantung Pak Dalang ora. Lho, tegese ngono kok lho. Ha iya. Yo. Minggiro kok. Kuasa dadak kokean bebanga. Dewa lak trajange apa kira-kira kuat nadai kekuataning patih mamanggono. Lah, ra ngoten malah ndur rampung. Wis malah ndur rampung gara-gara terus napa butuhe? Rasane dadak werna-werna. Ajeng ngetokke napa? Mungsa Bathara Brahma. Bathara Brahma niku duwe kadidayan geni. Ampo tamake gunung jugruk segoro asat. Kula ya kulino namake gunung ya jugruk. Nah, paling pol ngonten iku to men. Kurang masamu tok bedheki dhewe to, Lur. Soale aku wis judeg tenan gok saiki gok. Iya. Sirahku wis kaya dikopyok rasane. Monggo nendaratur kula panjenengan majeng kemawon togok minggir trajange kaya ngapa wujudaning dewa kok.
ambon apa? Aja kok aku, pengendang wis kentekan kembangan kok nganti ane. Ame ngendangi tak ning ki tak dengno kok blablak tak plak blablak blak tak tak wis ora. Piye, ngandel ora? Iya. Ngrekoso e pandake. Amok. Walah, yang mati-mati, yang mati-mati, mamang kono cabut nyawane nger. Boten prayitno kula dipun cokot jangganipun ing abdi. Satemang kula dipun getak kuntal pukul. Walah, priye? Ya Madipati takon jabut nyawa kok mulih ki ngopo? Tutup. Tutup dengkulmu. Kula jenggula jabut niku kalah dhisik. Kula dijangkah karo mamanggana dicokot, digetak kuntal. Kosek, kita iki ra ya wujud dewa ini ngapain serah seksa ah buta dicokot buta kok kalah ini ya ulang genggumun siungnya dawa mereka wah perkara siungnya rada disabah bakal malah siungnya dawa kena siungnya dawa kena gue ini siungnya cendek ya tas ngeriin bian-bian apa lagi ya isi kok bian mboten mbok. Iki piye iki dadi kanane kaya ngene iki piye? Menapa dipengembarengaken kula ngedalaken pengabaran. Pengabaran apa? Kula badhe nyipta geni ingkang sak lumbung Bandung. Supados mamanggana ing mangke pejah kobong dening panguwas pinipun putra pun Budawaka. Ah, kene duwe kepinterane ditakke, ditakke. Brama ngetake geni ya mati. Oke, napa? Eh, ai kepleset ora. Inggih. Wis ora ndek apa-apa mlebu kana? Inggih. Wah, jan kaget kula. Nembe tetenguk kok kon maju perang. Ha nggih mboten siap. Wis. Yeah.
pancen Bathara Brahma iki pancen digdaya. Ya eling-eling diwaning geni. Mula ora mokal nek daya kekuatan iki ming sarwana sambung rapete karo geni. Ulun sepadai sekadoan makbul. Ana geni kok gedene sak lumbung Bandung. Nerjang mamanggana gosong awake tekaning pati. Ah syukur nggih, syukur. Ulun ngaturake nedha nrimo ya Brahma. Iye, Bu Kulun. Menika sampun dados kewajiban kula. Ora kaya iki mburi iki. Gedhe ning gombong. Ora duwe kekuatan apa-apa, ora duwe kasekten apa-apa. Kon ngetokke geni ya ora iso, ngetokke banyu ya ora iso. Keringet. Hus. Wis rasa omongan? Inggih. Menjabut nyawa ya jarine tutup. Ya didodok. Wah, menapa wonten awak kok kon ndodhok niku ndodhok napane? Hes, mamanggara tekaning pati ning aja padha enak-enak kabenak. Aja padha sak kepenake dhewe sebab iki saka rumangsaku ana piranganing perjurit saka Ngimo Imantaka iki nglumayu bakal matur marang Prabu Niwata Kawaca. Lan nek nganti Niwata Kawaca munggah ana ing kayiwangan mongko dewa ora samapta ing gati sawigaing kiri. Wah, poyang payingan para Jawata polahe. Niki Bu Kulun. Kula ingkang badhe jagi wonten telenging Karisila matangkep wonten repat kepanasan ya. Dewa-dewa jeneng kok padha kontur marang kayiwangane dhewe-dhewe nanging tetep kudu jaga. Ana ing Karisila matangkep lho niki ngestaken dawuh. Monggo kula dherekaken semene sawetawis Bu Kulun. Ayo Yama Dipati. Monggo wa kula dherekaken wa. Sembodo karo sumbar mau dewa bakal gawe sungsang bawana balik kok aku dhewe ya nganti brebek karo sumbare mamanggana saiki wis tekaning pati terus kowe karo aku arep piye kok ayo matur ngesaning sun Prabu Niwata Kawaca nek patihe mati siji ngono heeh. Ya, nek pancen ngono aku mung kari manut. Sowan ngersaning Sinten Prabu Niwata Kawaca ing Ngimo Imantaka. Gusti ngaturaken duta pengelawung. Wah, cara mbiyen. Heeh. Duta kongkonan penawung Raja Pati. Wonten utusan ingkang sirna margalayu ingkang pati mamanggana kasambuting rana Madyalaba Gusti. Latala wis prapta lenggahing Gunung Indrakila katon sepi mamring ora ana ingkang padha ngerti papan cumandha ing begawan ciptaning monggo dawing Sang Prabu Niwata Kawaca aku kudu nemokake menyang endi lenggahing Sang Mintaraga ing bakal dadi jagoning dewa ya. Aja takon dosa wit-wit tak rubuhake, watu-watu tak dukiri. Tak gawe sungsang bawana balik ngendro kelo kene, ha? Wah.
Masih bubrah selangkrah lengkai ngindro hilo papan jumondo ing sang begawan cipton ingkeng lenggah madan ing guwa widoroko nalika semanten gede perbawan ing sang cipto wening ya sang ciptonik sang mamang murko nginyong ngerisak lalat dan ngindro hilo datan ngerto sangkan paraning bilai kena walating sang mintorogo nalika semanten datan ono mendung dumadaan ono ing tatet ing ngandilat raganing sang mamang murko ilang wujuding yakso wenteh wujuding muroho sang mamang murko wau remu-remu cahyaning damar sewu isilisah jarak miang golo-golo tuhu edum adem ayem tentrem suasana ning guwa witaraga nada namung wujud selo-selo kang tinata padhas miring kang kinarya tebing tetebengan lemah bang langit-langit lelumutan parandine lamun dinoso sirna sipating guwa yayah kaiwangan palenggane ing wang asmara wiwaraning guwa sinangga undak-undakan sila kartika wulung jangkah anjoke mring plataran jembar kang gasik waradin sinebaran wedi malila manik pakujo kang manca warna pramila lamun pinuju sumampar sinandung yayah sang iwang pratangga pati kembar sewu nalika semanten sinten ing kemapan wonten telenging guwa Witaraga menika ta warnaning sang begawan ciptaning ya sang Mintaraga panengga Pandhawa Raden Arjuna ingkang nilar kasatriyan anamur brahmana penggamadaning guwa Witaraga gedhe perbawaning sang ciptaning ya lampah semedi temanat dan beriberan datan wantun ngungkuli kasutapaning sang begawan ciptaning lamun toku mawani yang ngungkuli tapaning sang Mintaraga satemah plak kapidoro dadilan padine dadak sakoleng mangke katingalono angin sumiyuk anggondo arum prabaning widodari sabto cacai ingin kairit dining sang Bathari Suprabo Sri Gohandarat madaning guwa Witaraga nyaketi unggianing sang begawan ciptaning mamet prana solaing sangya para widodari wau Sampai
Gimana gelar pandaan muncar inon lir kekunang surem sorot hitan padang om Sang Kalimantap Penemban dipun manuhaken kula pun suprabo sowan kula ngersa maduka Sang Wiku estining manah namung sanget kepranan anggen paduka ulah kasutapan wekasan kedugi handharataken dhateng ing kengabdipun suprabo Penemban dinten sak mangke mboten wonten ceceking raos kula namung badhe niyap menawi dipun keparengaken ngungga-unggahi dhateng jengandika Penemban ciptaning kula pun badhari suprabu anggenipun baut angadi saliro angadi busana kula sumanggaaken Penemban menapa inggih badhe katampi paswitan kula Tobat Penemban nami kula pun Wilutama. Kulo ginderaken Mbak Yusuf Prabu ingkang sengawet panampi paring dawuh pilih. Ing Guwa Witaraga mriki wonten setunggiling Brahmana muda. Ingkang gentur tapanipun mila lajeng adeng raos semana kula toya-toya kula saged to anggung-anggahi dhateng paduka Penemban. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula menika setunggiling widodari ingkang baut sarta kula pinter ngladosi dhateng piyayi kakung Penemban kula semanggaaken panjenengan badhe ngersakaken kados pundi kula namung nderek tobat Penemban kula pun warsiki nyuwun pangapunten Penemban sareng kula nderaken mbayu wara suprabo rawuh wonten ing Guwa Witaraga mriki tobat prasaja kemawon mboten kados mbayu kula dadak dipun tutup-tutupi kula sanget kepranan kan paduka Penemban nuwun sewu Penemban kula pun irim-irim kula inggih ndherekaken Mbak Yu kula sowan wonten ing Witaraga mriki ingkang niat namung badhe sumerep dhateng jengandika Penemban nanging nyatanipun sak mangke lajeng manah kula kaprawasa ing raos tresna dhateng jengandika Penemban kawuningan Penemban kula baut leladi ing ngureh olah ing cedhaharan ingkang saestu saged meranani penggali paduka Penemban kula pun leng-leng andanu kula ginderekaken dhateng kakang Mbok Suprabo nang nyatanipun pangraos kula tanpa beda kados dene kakang Mbok sanesipun jebul sareng kula semerep dhateng jengandika Penemban pangraos kula lajeng montang manting boten karu-karuan tobat Penemban monggo kula trimesani dhateng kula menawi dipun tandhingaken kan kakang mbok sanesipun menika menawi panjenengan mesani dhateng kula menika ingkang paling ayu tobat kirangipun menapa kula pun warsiki tobat Penemban nadyan kakang mbok warsiki menika ayu nanging ngatenipun menawi dipun tandhingaken kula tasih kawon menawi kalian kula Penemban kula suwun sampun ngantos jengandika lajeng kados mekaten kendel kemawon kula aturi jugar anggenipun tapa Penemban aturi jugar anggenipun tapa tobat Penemban monggo to wong disediyani widodari semene akeh kok kendelan kemawon menika dos pundi to Penemban renggeng nganti kaya bedhet sewu nebo pategalan sangganing para widodari ingkang anggiri godha
kasutapaning sang begawan ciptoning. Eling-eling pandito ingkang gentur tapane. Datan kenggo dening menapa kemawon. Dangu anggenipun samyang repa dateng sang Mintaraga parandining mangke malah medal pangaribawaning sang ciptoning. Widodari kaseblaing barat kontrang kantrian wangsa wonten ing kayiwangan ibu. Dosaken kagiat rawuh sing manah kula dene wonten satunggiling brahmana ingkang rawuh wonten ing Guwa Witaraga Penemban. Menawi palibaya andangu rubaya menika pandhita tanpa sasana mboya darbi asrama dedunung sedaya papan dedhepok ing wana wukir sesuci saben pinggih pinanggih warih mila katelah brahmacarya inggih Sanataka Brahmana utawi Resi Matirta tegesipun gesang mardika ingkang sampun boten kabondo gelaring donya tuwin pepenginan dene ingkang sudi mestani nami kula pun Resi Upadya langkung rumiyin rabaya nyuwun dawuh mriki menika pertampan pundi saha palibaya sinten peparapipun menawi dangu mriki menika pertampan Ngindrakila dini rubaya anama pun ciptaning ketingalipun palibaya menika tasih muda tumaruna nanging teka sampun wantun jumeneng pandhita menapa sekinten sampun wuninga menggah menapa tegesipun tembung pandhita Penemban menawi mboten sisih paningal pan menika mengko werdi panggenan ingkang jembar di menika panggenan ingkang inggil dene to menika tegesipun pethak pramila sok sinten ingkang sampun mandhita menika leresipun kedah jembar bebudenipun berbudi mring sesami penggali kebak ing kamirahan turuta malih inggih kedah lugur pambeganipun kesaenaning tumindak sedinten-dinten kedah punjul saking sesamining agesang kejawi menika inggih tansah kedah gegulang kasucen tabri nindakaken pendamel rahayu menika Penemban gaduh ing pemanggih kula bab werdining tembung pandhita. Ila dal inggih leres-leres. Sak mangke rubaya nedya ngaturaken darunanipun sowan mriki. Nalika rubaya nglambara nganglang bawana kedadak ketarik soroting teja hanelai. Ing sekawit rubaya gadah panginten bilih tejaning tirta miwah sila werksa. Nanging sareng kula waspaosaken jebul tejaning pandhita tapa la inggih palibaya menika kawula nuwun inggih pramila lajeng kula nyatakaken mriki saking pamawas kula nggir sedaya yoga brata kang sarta tandang tanduk anggenipun dika matrapeken kasutapan kados-kados sampun pertitis nanging sareng saya dangu anggen kula naliti manah kula katuwan raos semang-semang semunipun paribaya tasih mangro tingal punapa wonten buktinipun Panemban dene rubaya winastan mangro tingal. Lho, wonten. Wonten buktinipun. Cobi keparenga paring dawuh Penemban, buktinipun menapa? Buktinipun dene ngatasipun pandhita ingkang sampun maligi angesti dhateng kamukswan utawi kasampurnaning pejah. Nanging kenging menapa palibaya tasih ketingal nyanding dedamel sarta prabot piranto sing perang ingkang anjalari pepejah. Penemban, eman-eman sanget.
Eman sanget menawi lampah kasubratan Paliboyo ingkang sampun pinunjul menika nuntun kasambi kala garapan kadunyan mekaten. Awit mugi kawuningan nggir. Ngangkah kasampurnan menika maligi namung matrapaken reh rahayu. Sampun sepi saking sedya amrih pepati piyawon pitenah menapa malih dahwen panasten patiopen drengki srehi jail metakil. Punika kedah dipun singkiri. Olah panunggal ngaten namung kedah manteng musti sawiji. Mboten kenging kaworan tuwin kasambi sanesipun. Lah menawi kados kawontenan handika menika nama karencana dening krodaning Prancandriya. Wekasan namung badhe manggih karisaan kemawon awit lajeng kerem dateng raos bungah lan susah. Penemban sedaya ingkang Paliboyo dawuhaken menika kula wau. Saglugut pinara sastra mboten wonten ingkang klintu. Sedaya sarwi leres kang sarta mapan. Ananging mugi dados ing kawuningan. Bilanggen kula sekung broto wonten Indra kila mriki punika mboten nanggayo kasampurnaning pejah utawi kamukswan. Lho, la lajeng menapa gegayuhan dikora anggir? Penemban pramila senadyan tapa broto kula tansah nyanding dedamel. Menika sabab dumugi dinten menika jiwa kula tasih tetep jiwa satriya. Ing mongko satriya menika kedah angrasuk kawirlan lan kawibawan. Saperlu kangge prabot piranto sing gesang memayu hayuning bawana supados jangkep darmaning kasatriyan wau. Kejawi to sing balung leting kulit trampiling ulah dedamel ugi kedah sinartan bantering topo bruto. Ingkang pamrihipun supados kasantosaning wadhag wau linambaran kasantosaning batos. Wekasan boten gampil kasor dening perbawaning satru muruka. Menawi mekaten Paliboyo wekdal menika angesti satunggaling gegayuhan kasatriyan nuringgih kasinggihan perban. Menapa sekinten dipun keparengaken bilih kula nderek mangertos ancas tujuan dika menika menapa? Nggih, wale-wale menapa penemban? Hanggen kula tapa brata wonten ing mriki menika wigatosipun badhe jangkah kabegjane ibu sarta sederek-sederek kula. Monggo kabegjan wau dereng saged mawujud. Menawi kula dereng kalaksanan nyirnakaken satru sekti inggih menika para Kurawa satus ing pengangkah benjang bilih dumugi wanci tumapak ing Bratayuda Jaya Binangun sageta Pandhawa unggul juritipun sarta malih kula anglai nenyuwun jaya kawijayan kasantikan kangge rumeksa jagat ngayomi sanak kadang kula warga netepi wajibing satriya menawi boten kasembadan dinten sak mangke kula badhe pejah ngantos sak mangke anggen kula nglampahi tapa ngantos telasing umur kula penemban. Oh putuku ngger janaka ngger oh. Arjuna mung kari sak sumupan meneh nggon kita nglakoni tapa brata yekti Wang Mahanasa bakal paring apa ingkang kita goleki ya nggir. Ulun ingkang nodi marang kekuatan batin kita saknyata kalah pertitis kelawan jeneng kita kulup Arjuna ulun kundur makayangan nggir Janaka. Sowan penemban Kakang Semar eneng apa? Selamanipun sampeyan nglakoni tapa mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok jebul pertapan mriki dipun risak wujuding Wraha ingkang ngamuk punggung Suratamtaha. Sajaipun boten saged dipun kendhaleni Gagang Semar iki. Andhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Oh.
nenggonku lelana ning jroning alas ing pengajap aku golek wujuding celeng kidang menjangan isin yen to tuwa buru kirata rupa ora bisa nggawa bali wujuding kidang menjangan apa beburonku ndak sawangana wujuding waraha ingkang mlayu aja takon dosa kowe kelakon mati dening kirata rupa. Bojo karo anakku karo tangga teparuku ora bakal padha kaluwen. Tak gawa bali iki beburonku dina iki klakon iso maten wujuding waraha ing gedene semene. Kisanak aja watun bisa ngucap. Ana wujuding pendhita muda. Lah kok dadi kowe menging karo aku? Wong bagus. Marang aku sapa kekasihmu? Pendhita ing pertapan Kindra ki lho para begawan cipta ning ya Arjuna ya Janaka bali genti takon sapa kleyang kabur kanginan kandang langit kempul mega tuwa buru kang sobo ing alas dinaranku Bambang kirata rupa cepaning onomparan mara sumingkir aja nyandak kemandaning waraha kae beburonku lan aku ngemateni waraha kae tuwa buru kang ora weruh ing tata aja langap-langap waton ngucap apa buktine sira kang mateni waraha iki teko kemawoning aku kang mateni satu kang wis ndak perjaya Arjuna tesmak bathok paningalmu mara waspadakno sing nancep ana ing gigiring celeng kae jemparingku dudu duwekmu pusakaku ya nancep ana ing gigiring celeng turta pusakaku tu mancep luwih dhisik tinimbang gegamanmu Ciptaning yen mung butuh ngalap daginge wae tak lilani waraha kae gawanan nanging kowe kudu ngakoni yen sing mateni iki mau aku ora watak Arjuna epeh bebudone kaya wong sing kok karepake iku mara saiki tak gawe sayembara sayembara piye jagat iki bakal ngakoni yen waraha iki mat kae mati dening gegamanmu waton kirata rupa sembodo nglangkai kewandane Arjuna nanging kosok baline lamun sira ora bisa ngasorake kadidayanku kudu gelem ngakoni yen patine sato kae saka tanganku. Wah, si keparat ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Thank you.
dengkul jajamu. Mati woy. Sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung semu kalindih kadidening sang kirata rupa ya sang tuwa buru mangkono sigra medhar pangandikan Janaka Arjuna ulun sang hyang jagat Giripati Janaka Nosmo bang wang aruno katine traneng angko rapo sabdaning kukiloring kanigoro sageter kini dunganing kunglir wuwu sing pini panco bukulun sewu-sewu kalapatani pun inggeng wayah tadah duko dile babar pisan boten nyono bilih paduka ya wang guru ingin sampun kemarang asal iroke roto nonton kulo kumawantun anan dingi paduka mukulun wayahulun jeneng kita mboya luput awit kabeh iki mau pancen wis ulun sengaja anggon ulun mimbo warna kirata iki mau labet ulun kepengin neter spira kang dadi boboting kasudebyan kita nanging jebul nyolong petek kulup ora ngira yen semono kadidayan kita dene wis sak babak kalian jeneng ulun kawulun meninggi sedaya menika ing gawit pangestu paduka pukulun iya ngir syukur lan samengko ruhanira kaki kagawa ketitik lulus anggon kita anempuh pendadaran saka para diwulan widodari mula wis sakmestine lamun jeneng kita nampa nugrahaning Bathara kawulun meninggi jeneng kita bakal ulun paringi pirang-pirang kanugrahan nanging aja ning kene ngir sedilo maneh jeneng kita bakal pinapak dening kreta cahya tumuli nganti sowan kita marang Suralaya wis nggir ulun dhisiki kundur makayangan ngestoaken dawuh paduka Hyang Wugulun
sunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung kulup Arjuna sawise ulun ngawuningani munggo sepiro kang dadi bobot kasantosan lahir batin kita ing samengko ulun kepareng netepake yen ora ana titah kang patut ulun seraya mangrurah satru sekti andhepani Suralaya kejaba mung jeneng kita nggir pamadya ulun linggih ngestaken dawuh jeneng kita bakal ulun paringi pangebang lamun kita mengko sembada nyirnakake Prabu Niwata Kawaca ora esuk ora sore kita bakal ulun jumenengake nalindraning silakanda waru binangun kang sarta ngratoni para widodari jejuluka Prabu Kiritin ya Prabu Kalidi ninggih ngaturaken panuwun pamegang kang ngumpa pindho lamun nunggul jurit kita mengko jeneng kita bakal ulun wisuda dadi lelaraning jagat lan curing bawana ngestu padha dawuh paduka ya kulub pangestu ulun tansah lumintu marang jeneng kita ya mung ngamek samengko kegawa Prabu Niwata Kawaca iku tuhu sekti mahambara kang tanpa tanding bebasane mula minangka gegaran andeling kewuh jeneng kita ulun paringi andel-andel pusaka ampuh lan piandelaji jaya kawijayan nuninggi pusaka ampuh kang nedya ulun paringake iki aran senjata Kiai Pasopati iki gegaman kadewatan awujud jemparing kang beda riwulan tumanggal Pasopati iki bisa dilepasake sarana langkap uga sarana paningal lan bisa sarana cipta playune kaya kilat landhepe kaya banyu aja meneh ketamakake marang jalma menungso senadyan gunung bisa jugruk segara bakal lumup banyune saknalika dene jemparing Pasopati iki biyen dumadine saka rikmaning Bathara Kala turtana panunggalane ya kuwi pusaka Kyai Guwa Wijaya pusakaning sawarga Prabu Rama Duksemana ya mung wae ngger rehning Pasopati iki senjata ampuh mula ana pepacuwe pepacuipun menapa kegawa saka banget ampuh ing pusaka iki lamun kita tamakake marang mungsuh kang kasudibaning ora timbang kelawan ampuh ing Pasopati ing kono dayaning pusaka malah bakal ngubar jagat mula anggon kita ngempakake pusaka iki kudu nganggo petung-petung kang ganep aja nganti grusa-grusu nuninggi ngestaken dawuh dene Aji Jaya Kawijayan kang nedya ulun warahake marang jeneng kita ya kuwi aran Aji Hastagina. Aji Hastagina iku antarbeni panguwasa wolung perkara. Dene wejangane mengkene. Siji, Aji Anima. Panguwasane jeneng kita bakal bisa dadi lembut kang ora kasat mripat. Loro, Aji Laima. Panguwasane bobot kita bakal bisa dadi enteng ngungkuli kapuk nuli bisa ngambah dirgantara. Telu Aji Prapki panguasane kita bakal bisa tumeka ngendi kang sinedya angka papat Aji Prakam bisa kasembatan kang kita sedya angka lima Aji Matima pinter mancala apa wae manut sakarep kita angka enem Aji Asitya bisa ngratoni sagung dumadi angka pitu Aji Wasitya bisa mangreh sagung dumadi ingkang pungkasan Aji Koma Wasita bisa mumpuni saolah kridaning asmara. Wis iku nggir. Kabeh peparing ulun mugi nyembah donun sedya kita nggon kita bakal ngayahi dharmaning kasatriyan. Mbrasta Nalindra murka angkara murka Prabu Niwata Kawaca. Dene kulub tampanana apa ingin dadi peparing ulun wujuding Kiai Pasopati nggir Janaka. Kaki wong bagus sawise jeneng kita nampa nugraha senjata Pasopati sarta maneh ulun wis ngawuningani kesaguhan kita madeg senopati lumaman tanding kelawan Niwata Kawaca moro gage aja kesuwen enggal tindakno kewajiban agung iki nuninggi mboten langkung istaken dawuh Sang Girinata mangke rumiyin adik guru kepareng Kakang Raka sumelatur kadiparan kakang kalau nuninggi sampun daya-daya mbidhalaken kang wayah pun Arjuna sabab
saking petang kula mengsaipun Janaka menika mangke mboten baen-baen. Menawi kirang jangkep penjangkaipun kirang-kirang bejanipun badhe sulung mlebu geni lho, Di. Menawi saking kemanggi ndika Kakang kados pundi mekaten. Amre lampahing Arjuna menika mangke mboten mindu damel kula mrayogaken lan nindakaken lampah sandi langkung rumiyin. Inggih menika ing wayahipun Arjuna kaparingana kanthi nini Bathari Suprabo. Nonton lumawato dateng imoi mantoko lelancaran kemawon tekesipun boten sisa beto penderek dumugi imoi mantoko mereka kados pun direka dayanipun Suprabo supados saged ngerimok manaipun iwoto kawoce yang ngemekasan saged mangertosi wados pengapesanipun Ratu Buto mereka kolowau menika adik guru menawi-menawi coro tiang pados ulam ngaten kenging dipenustani kecekel iwake ning ora budek banyune. Nuninggi Kakang mekaten langkung prayogi Suprabo nuwun paring adaw sepisan meneh nini jeneng kita ulun butuhake gelemo dadi kandhining si Arjuna lumawat marangi Imoi Mantaka dene wigatine temono-ono Prabu Niwata Kawaca mbuh kepriye cara kita nanging bakune supaya kita lan Arjuna bisa mangerteni pengapesaning Ratu ing Imoi Mantaka nuninggi dateng Sendika kulub Janaka nuwun paring adaw kaya kang wis kita midhangetake dhewe yaiku laku sandi kaya kang wis katindake supaya bisa ngawuningani pengapesan ing Niwata Kawaca. Dina iki jeneng kita lan Nini Suprabo ulun ngeparengake enggal budhal marang Imoi Mantaka. Lelancaran wong sak loron wae. Aja nggawa penderek dene amrih lakune ora kasipatan dening wong Imoi Mantaka prayoga kita matek aji panglemunan dimen ora kasat mripat nuringgi ngestaken dawuh pukulun. Boten langkung namun daya-daya keng wayah nyuwun pamit bidal pasilan. Duwe nyawun tambahing pangestu. Iya. Kabeh wae bocah sarimbit Janaka lan Suprabo, budal musun payungi puja mantra. Jaya jaya wijayanti. Rahayu kang pinanggih nggir. Kan lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manara ayu runtung-runtung rentengan urut kacang nenggi tita kekali Sang Arjuna lan Dewi Suprabo dasar sang pamadya satriya bagus sembodo termahambek susilarjo. Pramilun dinyo nyarengi tindai sang Dewi Anggung Angarah Prono Amungkolo lambalang liring sarwi mesem sak kebiaran anyung geng lati semantan ugi Dewi Suprabo kenyoromo jokang dat sulistio yang warni detekiro lanjang aramping pakulitane kuning anemu giring rikmo cemeng anjanges wimbuh pantes kaukal tekuk kekelingan kinancing mas rineko keduping patmo nitro belalak bawang sebungkul saben tembok liring kelawan Sang Arjuna dadya gragapan Sang Dewi temah pirandungan gini lumampah saking bingunging galih Sang Dyan arsa ndelik ake raos temah kendelang ini pun lumampah unjal huswolan dong Sang Dewi Suprabo wau. Istunipun anggen kula lumampah menika awit ngestaken dawuh timbalanipun yang pukulun Bathara Guru. Kula kinten dherekaken paduka. Pramila Raden, kula aturi tindak rumiyin kula lumampah wonten wingking kemawon. Duh Sang Bathari. Kados pundi tinjenjang ngandika dawuh ing kemekaten. Senadyan kula menika ugi namung sadreming ngestokaken dawuhing Jawata. Mawi kinantenan Hyang Bathari minangka ruwang dados kula lan jenengan dika menika sami-sami ngayahi karya
Namung kemawon ngengeti tataning kasusilan kula ingkang tinitah priya kedah tansah rumaos kewajiban rumeksa lan ngaosi para wanita. Mila prayogi paduka Hyang Bathari tindak wonten ngajeng kula. Angicalna penggalih Durgama Sangga Runggi ing cipta muha Hangestya purnaning karya. Kula ingkang nderekaken tindak paduka Sang Bathari. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paneng sak pucak ing wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Pandha tata kati wisraya Indriyaksa sara maruta awana pana margana samirana lan warayang mamanggana Mamang murka kasaputing rana madyalaga mati kabeh. Wuladana dewa arep nyoba karo Prabu Niwata kawaca tak untal kayangan. Mas Patik Raja Dewaku ingkang sekawit kaya wis ora iso diampah merga kanepson nanging bareng ana wong wadon ingkang mrepegi kalawan aku sasat kaya siniraming tirta mayu sewindu ora pangling Yayi Suprabo Kula nuwun inggih. Mangsa pangestu paduka sinuwun. Suwun kula tansah mangke karaharjen. Mboten langkung. Lebet kula menika tinamtu dados uraing widodari. Mila kula mboten kenging milaraken kayiwangen miwah kula mboten kalilan uncat saking kewajiban kula. Mongko menawi kula kelampan kagarwa paduka sinuwun tentu kula kabuyung dhateng marcapada nanging sinuwun manah kula mboten saged nampi dawuhipun sedaya para jawata sebab saking pemanggih kula sedaya bab jejodhoan menika ingkang baken inggih badhe ingkang badhe nglampahi Mongko ing bab menika manah kula sampun netepaken bilih kula purun nampi panglamar paduka sinuwun. Dasaripun kula ngangkah raharjaning kayiwangen
sampun ngantos paduka ngluruki lan ngrabasa kayuwangan. Yo, bener. Yen nganti panglamarku ditolak, kayuwangan Suralaya mesti tak obrak-abrik. Pramila kula tumunten matur dhateng Kanjeng Rama. Bilih kula sagah nampi panglamar paduka, saha kula sagah ngladosi paduka minangka garwa. Oh, lah dalah. Dadi cetanis temene kowe kuwi jane gelem yen tak pundhut garwa. Kasinggihan sinuwun. Nanging sareng Kanjeng Rama mireng atur kula mekaten wau. Kedadak abrit pasuryanipun duka yayah sinipi. Kula dipun umanuman dipun lok-lokaken bocah wadon mamah Kendali. Urang toto gugu karepe dhewe. Yo, sabanjure piye? Inggih salajengipun wasana kula dipun tundung kapure kesah saking Suralaya kanthi pengancam menawi ngantos kula kumawantun ngambah kadewatan badhe dipun siksa wonten ing kawah candra dimuka. Mila sinuwun sinten pengayoman gesang kula kejawi namung paduka. Menawi pasuwitan kula menika mboten katampi aluwung kapejo kemawon pun Suprabo. Hah, anu. Apa? Anu. Aja mati. Kowe bocah ayu-ayu kok sambat mati aja, Suprabo. Sing mati ben wong wedok-wedok liyane. Kowe aja cilik atimu. Dasar panjen kowe sing tak impi-impi saiki malah wis teko mrene. Tur pasrah jiwa raga, yo tak tampa pasuwitanmu. Malah ora ndak dadekake abdi utawa garwa ampean. Nanging tak wisuda dadi garwa Padmi madeg Prameswari. Waduh, tanpa pepindhan bingahing manah. Dene paduka keparengan nampi pasuwitan kula. Inggih, namung kemawon lebet saking kawontenan kula ingkang sarwa kutung menika sinuwun. Mugi sampun kiranging pamengku. Mbok bilanggen kula ngladosi paduka mangke mboten ndadosaken keparenging kalih. Wis, aja matur kaya mengkono. Oh. Wiwit dina iki kedhaton Ima Imantaka sak isine kabeh klebu uripku iki sak wutuhe dadi duwekmu. Malah aja nganggo riko pekewuh ngaranana. Kowe butuh apa? Aja mung jaluk Mas Bijis. Ambuk jaluk telenging mripatku salah siji tak coplok tak paringake. Matur sembah nuwun sepisan malih. Kula nyuwun dawuh saestu anggen kula tresnani badan kula. Seksenono bumi langit saisine. Tresnaku marang kowe ora mung ngomongake ning jagat nanging tumeka besok ing jaman langgeng. Syukur bagi menika naminipun sampun keplok kalian raos kula dados mboten nama ical anggen kula kesah saking kayuwangan nilaraken tiyang sepuh pilaur suwita wonten ing mriki lan ayeming manah kula tanpa upami sinuwun dene sak mangke sampun pikantuk pangayoman Alindragung tur dasar sekti Mahambara. Tentu mboten badhe wonten priya sanes ingkang kumawantun nyamah dhateng kula. Lho, sapa wong lanang sing arep wani-wani nyembranani karo kowe? Apa ora kula pawarto adol pangrungu yen Prabu Niwata kawaja iki wis kondang digdaya dibya sekti Mandraguna. Aja maneh mung lamak ing jalma menungsa. Jawata duwe gaman bledhek wayaku ora wedi. Inggih. Lah becak mangke kula sampun dados garwa paduka. Pramila gumuning manah ingkang sampun kula ndhem. Inggih menika kula gumun dhateng kadigdayan paduka ingkang mekaten kala wau. Saestunipun paduka sinuwun menika kagungan cepengan kasekten menapa teka ngedapi-dapi. Hah, Suprabo. Mbok ya wis. Aja takon perkara kuwi. Takono liyane wae bab kadigdayanku iki wis cukup
ana aku dhewe wae. Sewu kalepatan tadah wadono. Praning garwa menika sigaraning jiwa. Bebasanipun pramila kula nyuwun dawuh bab kaseken paduka menika wawinggih pengangkah supados sak wanci-wanci. Kula ngladosi paduka sinuwun sampun ngantos nerak pewalering kaseken. Amung margi kula mboten mangertos. Dadi karemu ngono. Inggih sinuwun. Ya. Yen panjen karemu bener becik mesti tak tuturi. Jer kowe saiki wis baya mati, sebaya mukti karo aku. Suprabo. Hanane aku kasinungan sekti mandra guna iki jalaran kedunungan aji-aji kang aran Aji Gineng Sukawedha. Dene sing jeneng aji ku ora warna wawujud nanging sabda mantra ingkang kasalira. Semono uga Aji Gineng mau uga wis ndak salira ya mung cah yaning wae kang katon mencorong. Dumono nong lak lak aning tutukku dumono ing tenggokku utawa dumono ngono ing telaku moro gagi sawangan yen aku paring pangandikan ngene mesti mencorong tutukku kae dununging Aji Gineng Sukawedha kocap midanget pangandikanipun Prabu Niwata Kawaca bilih beja kesangipun dumono ngono ing lak-lakan Janar Juno rumaus lega jroning galih ingkang sekawit nderekaken Sang Suprabo parandene kanthi lampah panglemunan nalika semanten sigra nyaut risang bathare Suprabo hanjula kepati Sang Prabu Niwata Kawaca geger madyaning Mandaka Kuncang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gadrung setan iblis lanat wong kang kaya Suprabo apus krama karo Niwata Kawaca ana menungsa sing sekawit dedheple ana ing cagaking pendhapa negara ing Imoy Mandaka delik kaya wong jireh getih wedi mati begawan ciptaning wagagrak kelimpamu tak gandul pecah ndasmu Yeah.
Doyo poro jawat asami amirsani campu perang sang ciptonik miwanoto ingin maimantoko prabu niwoto kawoco kocap naliko semantan tinulis dining sang yo poro dewa pecah perang ageng yang winastan guntoro yono mengsaing sang ciptonik wasang niwoto kawoco sang yo poro dewa widodari jangkep sami amirsani kridaning risang mintoro gowau. Ora monggo pulia kowe jagoning dewa. Kowe ngletak ora duwe kekuatan. Tandi ngono ratu ngimoi mantoko begawan ciptane. Api-api plak kapi doro sang Arjuna datane nget parandring mangke ngulataken kedhep tesmak paningaling sang niwata kawaca ing cipamung angin ceng aji gineng suka weda ing mapan wonten tenggok ing sang niwata kawaca nalika semanten surak mawurahan wadya bala ing Mantaka sami anyuraki sang nata prabu niwata kawaca nggih wis unggul jurite satemah supe sang nata ing Mantaka sigro gumuya latah-latah mencorong tutuke tanggaping gatiri sang Arjuna sarana cipta Yai Pasopati den lepasaken tumama tenggoing bengok sura mati Prabu Niwata Kawaca. Ayo sambata kowe mati ora bakal iso nandingi kridaning Prabu Niwata Kawaca. Wonten dawuh pukulun nyoto kita pantes angrasuk lelananging jagat lan curing bawono lan ulun jemlengake jejuluk Prabu Kariti ya Prabu Kalidi Arjuna.